bakule main PS sih mesti. Mbak, kopi dong. Joto iya, mati. Ayo, Geto. Hei, kopi, syah, kilo. Kopi. Ah, suwen, ambune. Geto kopi apa kowe? Kopi ireng. Gir. Suwen. Yo paling gede. Kukut. Kalah mesti. Kukut. Enak dikek kopi sih. Kok ngendi kemana oleh? Kuno aku mah. Ayo aman. Ayo ah. Wah. Letok ah. Joto sedase deng. Kok ngene kowe? Wah, kok ngene kowe? Aku ya arek Master Pro ya. Wah. Ayo ah, modar kowe. Joto. Jedes. Woi. Kopi masih berak aku iku. Panas. Jadi kopi ya panas, banyu ati ya nasi putus terunge. Panas. Jok ngomong anak aku lagi kayak cawe aja jadi ngambil kopi udah mau glogok. Kepanasan iki. Udah jadi glogok. Kayak cawe nak wong marahi kowe sekolah diping ngambil kopi ngono lah. Ben plocot ilang. Ngono dia kok diseruput. Bocah kok ora mbok omongi kok. Ngomongi dah cilek. Panas ben plocot yo. Lho kok. Delok gong, ini kopo? Dinar to. Siji sapa ya? Kan nggo apa kabeh? Wis ayo suwine. Sak kletok-kletok ah. Semburi kopi, ngarang kepel. Panas lu panas. Plewu ora iso. Tek buru lah. 2-3 kali lipat ah. Jane dak kena nggo ngopi 3 dino. Niku kopi kok ngendi ku? Aku kok Singapura. Aduh. Iya arek numpak angkutan. Bisa are. Becak. Ora ono. Iya arek numpak angkutan. Bisa are. Becak. Ora ono. Ayo ah. Wis lho, siap bareng petak. Bantai Ndi lah. Sembarang mencet go aduh nak kok nyai ku. Lho, misal Naruto kowe iki mau apa lah? Wong Kok nenek Cio malah kaya es Cio iku? Cao. Iya, es Cao lah. Kuwi ya. Nenek loading barang. Ayo aman. Ayo. Nek nggo nenek Cio licik kok. Weh, mana maling. Mana Udah teh. Yo. Salah saya. Iya, ning ora lah suwen ning mikir. Pangan Malah tebel kok. Yo. Wong kowe musuh aku gugup meneh. Ora gugur bau. Coa. Kene emang. Lah kok kono kepelan. Kene yo. Yo mangape ning ngono. Lho. Ya tak sambil udut ya ning ngono. Yo. Udah, akan udut barang lah iki lah. Yo. Sapa iki lho?
Ndi lho? Iku lho nek kono sapa? Ndi? Iku lho. Wis gandeng kowe. Lah kok jaranem kok kono iku? Yo ora aja nek kono mang iki nek kene lho iki mang. Ah yo ndi ah. Dadi bodono. Yo padha ora entuk ah. Yo oleh. Beteng kok mak. Wong bentenge wong Gunung Kal, oleh ngene iki. Oleh. Ya nek ngono jantung tak pane ngene kowe. Iya. Lah aku terus mangan iki ngene. Yo jere udah lurus. Lho benteng aku mang kok. Sing lakon kuda lurus kowe kok. Ayo. Endi kowe? Kok ngene ambu epek iki. Ora epek aku iki. Kowe epek iki. Ayo ah. Ayo kontak kowe iki kok. Yo ah. Yo. Kowe kepiye lah ono wong kok malah buka asu ngene. Kowe kepiye lah iki lah ha. Apa ono wong iki? Tuh. Wis paling ngene diong. Ono wong mari iki. Mas digudak kae. Ayo kok Mas. Hah, paling iki. Iya. Woi. Tibo melu-melu iki. Hah. Woi. Sik, Beli. Opo kok ngono kowe?